wajib ngayomi lan ngayemi marang kabeh kawula ing Kadipaten Tuban. Durung nganti rampung anggonku nampa marang Sang Hyang Dewa ing jagat sira njogake marang panjenengan. Ono wigati kepareng matur menalepat kula pangapunten dumateng panjenengan Kang Mas Ronggo. Ora dadi boyo pangapa jeneng menungsa urip wong saderma nglakon. Njur wigati apa satri sira wani njogake marang panjenengan. Kepareng matur Kang Mas Ronggo. Iya. Ngantos kula wonten cumantuku dumateng panjenengan dalem. Lan kula nerak menunggu ingkang dados dawuh panjenengan. Estunipun wonten wigatos ingkang badhe kota saking dhateng panjenengan. Saiki dina wigatos. Wigatimu aturke marang panjenengan. Kang Mas Ronggo. Estunipun wonten ing Kadipaten Tuban katemben kemawon ngrawang tamu. Ana sajining tamu. Tamu kula saking Raja Majapahit. Sapanjene? Saklajengipun monggo saking Majapahit menika nampi dalem Sang Ratu Kencana Wiji. Ketangaturaken awula kunjuk dhateng pun panjenengan. So ngersa dalem Juwita Ratu Kencana Wungu. Utusan para tameng ing prajurit negara Majapahit Injih, ngaturke nawala kanggo sapa? nawala menika kagem pun panjenengan Kang Mas. Nawala kanggo garwam. Injih, Ing leres. pancen kaya ngono cuk. Kan Monggo Kang Mas. gaji. Injih damel. Ya mbok menawa kabutuh mau. Bakal aku wacane namung sing Kang Mas. Wiyo sing ponangkin apa katur sira Paman Ronggo lawe Ronggo lawe wong pinunjul turasing wong nah lendra sinuyudan ring kawula Ratu Adil Tanah Jawa ambek welas ing sami mung setitik cacatira umawane manunggal
Belambangan. Saking Blambangan. Saka kula namung Guru Bisma Winaksa. Iseri-seri ngawul. Aku dipati tuban. Ya sorti. Marang kula namung Guru Bisma Winaksa. Dianggep aku wong tani ceklek paribasane wong sing randuwe tata lan ing papan kene pepungkol entek tembu arep njajal arep nantang marang ing papan kene yen pancen kuwi jalukane wis populasi wiwit dina iki aku pamit tak merangi marang pulunamu Guru Bisma Winaksa. Kang Mas Rungkulawe Kang. Kula terus Bramantya pun pinjenengan. Sedasa komitaipun minajika menika sampun lepat Kang Mas. Kula aturi sareh Kang Mas Rungkulawe Kang Mas. Turuk Injih kula Kang. opo sebab sira nyandhet marang penyaring solar Prabowo Jurik. Tanding marang Guru Bisma ya Winaksa kowe. Kantos kula nyandhet kanjenipun pinjenengan kanthi mesah dumateng minajika Kang Mas. Awit ingkang garwa menika kemutan anggen kula nyumpena Kang Mas. Kowe kelingan oleh nunjuk penongan nyandhet marang pun kake. Injih Kang Mas. Saiki opo pasupenamu aturke marang penyaring? Kang Mas Rungkulawe. Anggen kula nyumpena. Kula lan pinjenengan lan putra-putra pinjenengan kekalih. Sami-sami sesarengan kari soto. Menika nitih bento Kang Mas. Aku lan kowe lan putramu kabeh lagi pariwisata numpak kapal kang gedhe. Inggih. Wonten ing tengahipun samudra boten mangertosipun sangkan paripun dumados. Samudra menika wonten ombak ingkang ageng sanget. Satemah ombak menika Kang Mas. Nyampe ombak ingkang titi sesarengan dhateng pun kunci. Ana mbak kang gedhe ngantem baita sing titian kowe lan aku. Injih. Kula lan putra panjenengan saged dipun milujengaken nanging Kang Mas. Ayo, Nanging Kang Mas Rungkulawe. ana kowe? Kang Mas Rungkulawe panjenengan. Panjenengan sinten wonten tengahipun Aku samudra. kelem ning samudra. Jagat dewa sisane jagat. Kowe mangerti. Atimu diantep. Pepatine menungso ora saka asmane menungso. Pepatine menungso sumendhe. Malah sing darpeni jagat saisine paribasane. Aku senopati perang. Aku wajib rungkepi bumi pertiwi sing dijajah marang Guru Bisma Winaksa. Kula anggepen pangimpenmu kuwi pangimpen kebake wong sare saka tresnamu marang aku. Kula kuwatos sakit kek mangkinipun anggen kula nyumpena badhe kasunyatan.
desa. Ana ing desa alas tambak boyo desa. Kowe nate digarwa marang aku sadurunge digarwa. Kowe tau disumpah ana ing gapura Weloteka ing Mojopahit marang sapa wae kinarwa marang sentone negara. Kudu wajib nengenti bab negara ora kena nengenti bab garwa. Saiki dino. Dene kowe konden. Aku ngerti. Garwa sikarane nyawa paribasa. Nanging elek jajik. Aku mau ora jumangka. Aku dikeploki marang kawula kabeh. Kal. Ronggolawe Bupati Licek. Kembenan minting-minting. Enak-enak linggo selo tumpang paribasane. Saiki dino. Ora kena kowe tawang-tawang tanis. Mundak dadi sangare bumi paling tuban. Prajurit! Wangsa pati timbali ing pangarapan ingsun. Menang. Aku tata. Wangsa pati. Kula wonten jauh Kanjeng Bupati. Ses. Durung nganti jago pluruk paribasane. Aku kudu teka ing Blambangan. Ngadepi marang darahmu Rupismu Winarsa. Aku jago. Dan ing kewajibanmu ngreksa Kyai Songsong Tugono. Kyai Songsong Tugono kepundhut amanut ana oleh kula lan. Nuwun sewu Kanjeng Adipati. Ana apa wangsa? Nggih. Panci menika Kyai Songsong Tunggul Naga. Menika jamas ngaidere pancipun kabedha. Menika negari Tuban badhe inggih Kanjeng. Tuban bakal berubah. Yen pancen wangsa pati ora kersa. Dereng Kyai Songsong Tunggul Naga kuwi agem-ageman. Lek pancen kowe ra gelem wangsa pati. Kyai Songsong Tunggul Naga tak pundhut iki. Kowe tak perintah. Aku betara. Pundhut. Nggih, Cindipati. Wis mati kamu. Sira percaya aku. Marang sing gelar jagat. Ora kena kowe tancep kekes ati. Digedheki ati.
Aku juga kabengan dak barang sapa wae. Yen mlaku ketemu lho. Apa kekarepane bakal caban? Nggih, Kanjeng. Jon, Prayoginipun monggo wangsul kemawon kondur Cendipati. hei! Wong sobat, Dawuh Kanjeng. yen pancen kowe wedi. Yen pancen kowe wedi mati. Kowe aja pisan. Ngandake aku ngojak bali oleh depan. Yen kowe wedi, gorel tak gawane dhewe kae sosok kula. Boten Kanjeng, kula tasah ndherekaken panjenengan Kanjeng. Yen pancen kowe tresno marang aku. Yen pancen sisane urip mung ngabdi marang aku. Ayo dibajutke. Monggo kula dherekaken monggo Kanjeng. Wong sobat, sumpah ngati. In aku turun ketemu Wuru Bisma minak jiwa Joko Tumbal. Aku bakal balik. In pancen durung rampung. Mulai buka ketemu marang si Wuru Bisma. Ayo Mas. Ayo yo.
percaya. Cobi jenengan pirsani. Waduh, Paman Rangga luwe. Kula nyuwun mati mawon maneh. Balat. Sira ning ngarepe wong tuwa gene kowe jaluk mati. Kabeh ana perkara kowe. Tinimbang kula urip kados ngaten man. Kula nggadahi karep. Napa karep kula mangke badhe kasembadan man? Sedya lan karepmu. Kowe andarbeni karep apa kowe sajining satriya. Kowe sawijining bupati. Kudune ora andarbeni ati kang cilik. Njur karep apa sing arep andhake marang paman kowe? Kula kepengin duwe bojo. Kula kepengin rabi man. Sira melek krama Nggih, marang wanita. leres. Kuwi kewajibane wong lanang. Wong lanang kuwi paribasane gandeng 1000 sisih. Wanita minangka garwane kabeh angger kabeh adil, ora bakal ora dikepareng. Jur saiki aku bapakmu ya wong tua. Nggih, Mang. Umpamaning sira melek garwa wanita. Aku minangka wakil wong tuamu tak dodoke lawang korine, njur wanita sapa sing bakal dadi jatuh nama? Sampean kepengin ngertos, Mang. Wanita sing kula tresnani pinangka dados kegantilaning ati kula. Iya. Mboten wonten kalih tiga. Namung Diah Ayu Sobo Siti kecotot wungu, Mang. Barat. Nggih. Ulunahku wong jlorek, wong pinter, wong wasis. Jagat kuwi digelar. Wanita kuwi ora mung sak godhong kelok. Tak umpamake wong keplok. Wong keplok yen ora astaning loro ora bakal bisa muni. Yen sira sen daramu Juwita Ratu Kencana Wungu. Kuwi ambak-ambak wanita kuwi ratu ing Majapahit sing darbeni pemerintahan ana ing Majapahit. Dheweke ora darbeni seneng marang kowe. Kene kowe kok mbajuk isih mirip Tristan. Pangapunten ingkang kula suwun nggih mangke. Kula namung ngugemi janjinipun Brawijaya Brahmatunjung Ratu wonten ing Majapahit. Rikala semanten piyambakipun gelar Giri Sayembara. Iya. Sapa cilik nyekel gedene mateni Kebo Marcwewet. Badhe pun ganjar putih lan negari Majapahit. Rene sing saged mateni kula badhe nagih janji, Mang. Barat. Nggih. Nalika kowe isih bagus. Kowe ambak-ambak wangsa ing pertapan. Ning gedhe tekadmu kowe ngabekti marang negara. Ana pangamuke Kebo Marcwet bareng ngamuk ning negara Majapahit. Aku nyekseni nalika wis dalem Sang Prabu Brahmatunjung nganake Patemboyo marang sapa wae sing bisa mateni Kebo Marcwet. Loro ganjarane. Siji putrane Subo Siti Kencana Wungu. Loro bumi ora ikhlas. Nalika semono kowe ditari, kowe milih grati apa milih wanita? Kowe ngandhak yen sira milih kalegan. Nganti saiki dina kowe gelar nganti jeneng bupati. Grati dadi belambangan, kowe jejuluk Wuru Bismaya Minaji. Nggih, Mang. Aku Bupati Tuban. Wakil bapak. Saiki aku tak tahu. Perkawis Umpamaning kowe ora entuk Subo Siti Kencana Wungu. Tekating atimu kepiye? kaceo sewu. Nek mboten Subo Siti kecotot wungu luwih becik kula mati, Man. Iya.
luwe becik kula mati. Sepisan maneh. Balenon tak rungok. Yen kowe rantuk darahmu kencolomu tekad piye? Luwe becik hidup jagat kula mang. Yen kowe rantuk kencolomu tekad batangku kecek. Aduh man. Paman nongko luwe. Ingat jeng sampean ngendika. Panjenengan pinangka gantosipun tiyang sepuh kula. Kula kepengin bojo kecodot umuman. Sampean lamarke nggih mangke. Kowe tak wae ngerti yo kowe. Wong tuwa iki sandung jempolane hendak rojo mripate. Nggih, Man. Sawan. Kalong rinonce senopati tuhan. Mojo pahit. Masrake kalong rinonce penopati senopati. Apa kelakon yen aku bendak sirah marang kowe? Wong perkara wanita wae. Nggih, Man. Sesuk wanita ing Kabupaten Tuban tak kelompok. Ayu kabeh. Kowe milih ing siji. Aja kowe bacot mengganggu mandalamu. Kula gambarake kula nyabrang kali, Man. Bali terus bacot ugi terus, Man. Kula bacot kepengin garwa kecodot Man. Sepisan maneh. Kowe gelem leren menek garwo darahmu kecolok ora. Boten, Man. Yen Kula pun sumpah. Kula kepengin bojo kecodot Man. kowe sing maju Nggih. Wangsul mawon nggih lurae wangsul mawon. Wangsul tengah banget mawon. Mboten duwe bojo mboten napa-napa ya. Moyon. Nek ora kecodot aku duwe bojo yo. Sampeyan pun baca bojo loro. Nek ayune kaya pindane widodari kecodot. Bacot. Monggo dibacotke. kowe gelem leren ora. Yen panjenengan gelem leren, sira tak serlake mari masalah. Aduh. Akan nggih. Kula nyuwun pangapunten nggih Man nggih. Nek kula wonten pilih dhateng sampeyan. Ora apa. Wiwit dino iki. Garis tengah papas. Saiki sing ono karo bapak Parwan. Sing ono Bupati Tuban ora. Bupati Blambangan Guru Bismo Kias. Aku yo sumpah. Wis saudara. Darahmu kencorok. Nek wis nyawane pamanmu. Depabak kowe mano. Nek ngaten kula badhe wani kalih sampeyan. Badhe kula sembadani Man. Yun, Jawa lurae. sing hati-hati yo. Jenengan iki sing atos-atos. Musuhe mboten saged dipun agem sepele. Aku mau kandhani. Ah, nggih. Mari. Hey, woi. Hey. Woi. Ayo yo.
Matu saiki wujud watu paribasa. Kanggo pangeling anakmu tuh wis. Yen ana rejane jaman. Papan kene katra. Watu kulo.
apa Yun? Sikilku mbok idaki. Jare pakne belikan ndas lele. Hah? Ndas lele. Iya aku mek telu mangok. Aku ngono mandasin tok. Lah bar kunguri ngono nguri dhewe bar. Kebari. Karek ndas-ndas tok. Aku wis mek telu kok. Sobek. Ajo. Niki pripun? Wangsul mawon teng Blambangan nggih. Wis dadi sumpaingan iku Yun. Najan toh paman Ronggo luwe mentang kaya Gandewa, malang kaya Ndok. Aku durung marem nek durung bisa ngalahke paman Ronggo luwe. Lho. Ana apa Yun? Iki pun cetha. Nek sampean iki ora kuwowo. Kula nggih mboten kuwowo, kula tak langsung mawon. Hah? Aku nggih pusaka Sinyampuk. Napa niki pedang? Ora Yun, Niki gogol. ora. Panah 1000 Yun. Oh, saya. Undut Yun. Saya lupa. Waduh. Tak ambil tak pedeke. Panah 1000 saking Ternate. Nggih. Paringipun harum mekar iki. Alah. Sik. Kuwalik, kebalik. Kuwale Yun. Nggih, kebalik. Lah dalah kok sing diape Kuwale, kuwale. Jemparinge sing kuwalik jemparinge. Lah ngaten. Mas mata kilo Yun. Nggih. panjenengan kula nilar bojo ingkang katemben garbini sepuh. Bojomu meteng tuwa. Nggih, Jon, kula titip ling kalih panjenengan. kowe meneng opo, Mas?
anak kula menika lair wujud kakung Yen bojomu nglairke ponang Japang, nggih mijil anak. Jor apa kan? perkawis jimat asma Sumarada teng panjenengan ning menawi anak kula menika lair wujud estri Ya, kula nyuwun dipun paringi jimat asma yen anakmu mijil wedok, nggih mbok kon wae jeneng apa wong sowan? Sri Muning Kanjeng Ya. Wong sowan. nggih Wong sowan. Wong sowan. ah Wong sowan. Wong Sobati. Wong Sobati. Hatiku sing tak tresnani. Kowe ninggal barang aku Wong Sobati. Wong Sobati. Marang Pujo Tuban. Aku jaluk. Ing Wedo Joko Jayabaya. Retanen. Ing wong Sopati. Abdi Ronggo Lawe. Marang Pujo kabeh. Besok yen karwane wong Sopati nglairke pulang Jabat mujud wanita repane Pujangga wae jimat Sri Muning. Gandeng kowe adik. Gawe amung ngreso Kyai Songsong Pukulo. Tak kemayu ki marang. Tondo katresnan kuwi marang kowe. Kalau rinonce sira mati. Bila kau pangormatan marang kowe, bila kau abdi. Kaulah Tuban. Kaulah Tuban, bengok. Oi. Sesok kumpul ke gendero setengah tiang.
Thank